sejagat buana mungkang cipik sayang tepuja ora nanda wong selumai bumi percaya ning ati ora bakal no kang ali ngingkari janji bajak demen yen besok laksana oh iya pasti saya jadi tujuan bahagia wong ayu urip bebarengan moga segala sing dicita-cita diridhoi ningkang kuasa jodoh amin jodoh sing langgeng ya pun kadek tujuh no tapi kang Rupi pun nunggu-nunggu lamaran wong tuane sampean kang aja wati masa selawase garap mengkenen baik konon kang pasti kang Ali ngelamar ning wong tuane nok Rupi kerungo kakek Rupi sepisan mani garap iya. Ngomong sampean coba no jagat buana mungkang cintik sayang terpuja ora nanana wong selumai bumi apa ya mung nang rupi dadi pujaan hati Tirno sing percaya ning ati ora bakal no kang Ali ngingkari janji bener sampean garap nepati ni janji.